Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, berjumpa lagi dengan channel YouTube Niki Dwi Septiawan. Di video kali ini Niki berada di Omah Batik Tiga Negeri Lasem nih guys, ya, yang letaknya berada di depan rumah Heritage Lasem Rembang ya. Seperti apa? Yuk kita lihat proses pembuatan batiknya. Assalamualaikum Bu. Bu, izin shooting nggih, Bu? Iki lah lagi batik nggih. Oh iya. Lho kok wis siap meneh? Ya wis siap meneh. Karena vale rumane. Iki batik Bu. Iki maksudnya gambare nggih. Motifnya? Iya, motifnya. Motifnya sekar jagat, Mas. Sekar jagat tuh. Iki sing durung dadi nggih, Bu? Nggih, durung dadi. Iki bahane kok apa iki? Kok panas ya? Malam, Mas, malam, malam. Hah? Dari mana? Ngomaku asal Waru Gunung. Waru Gunung Pancur nggih. Waru Gunung, Waru Gunung. Tonggone Mas Karim. Tonggone Mas Karim. Karim. Nggih. Karim sing abdi to. Oh nggih. Sampeyan ngerti to? Nggih, demen aku tahu nyanyi-nyanyi ning kene kae. Demen. Ya nggo hiburan. Asli kula Jakarta. Ya wis suwi ning kene dari tahun piro ya? 2012 ketoke. Nggih, 2012. Bisa kagok. Ya aku pindah ning Rembang dari aku SD. Nggih, di SD. Hah? Durung. Durung nggih. Ya ampun lulus sekolah SMA nggih. Iki aku kerjone. Nggih. Ya ora apa-apa lah, nggo hiburan nggih. Aku biasanya nek buat video omongane kago iku pok. Sing delok iku ya wake nggih. Hah? Oh nggih, iki jenengan iki Bu sapa? Jenengan Bu Karwati. Oh, Bu Karyo. Mas sampean sapa, Mas? Jenengku Niki Dwi Septiawan. Niki Dwi Septiawan. Dwi itu artinya dua, Sep itu September. Iya. Kelahiran kula September. September. Nggih. Tahun 2000-an. Nggih. 2000-an. Nggih. 2000. Nggih, 2000. Tahun harapan September. Nggih. Rak kaya anakku. Oh, nggih. Anakku ya September nggih. Kok tanggal piro anakku? Kula kelahiranku iku tanggal 14. 14 September. Nggih. Terus sing kok takoni jeneng iki barengan. Nggih. Nggih. Umur kula ya ampun 22 iki. Umur kula nggih. Padha nggih. Padha setah. Tapi mpun lulus sekolah. Mpun kerja. Kerja ning endi? Ning Purwoda. Waduh nggih. Daerah Grobogan tandi. Grobogan. Kok arjane koperasi. Koperasi. Motive api ya, sekar jagat nggih. Sekar jagat. Iki omah batik Lasem depan rumah Heritage ya. Tapi iki ditutup nggih ya, gapura. Ngene Mas. Nggone ngono. Iki biasane iki tau dinggo acara imlekan dibuka ta mboten? Ora acara imlekan, Mas. Acara nganten yo ning kene. Oh. Wong iku nggih. Wong Cina nggih. Wong Cina. Demben iki Cina wae lho demben iki. Jaman biyen sih tahun pir 80-an ya. Nemen yo ana acara arak-arakan yo demben ning kene. Tahun piro? Bonten. Yo ampun, tinggal ning kene. Ning omahe mbahku. Nggih, ning omahe mbahku. Lah wong tuane sampean iso ning ngono. Apa? Wong tuane sampean. Bonten. Wis gak ning kono. Kakakku isih ning kono kakakku. Nggih. Tapi yo kakakku yo mpun duwe bojo, mpun duwe anak. C
cilik anake ya, anak kedua ketoke kakakku, pun anak kedua. Wong tuam ning kene ya, Bang. Nggih, ning kene. Bapak ibu ning kene. Bapak ibu. Ning Rembang apa ning Lasem? Ning kene ning Wargunung kene. Nggih, Wargunung. Gunung Bugel. Gunung Bugel. Sekat. Ya, kene biasane ya ana cah Wargunung e. Oh, ning kene dolan nggih. Rai maksud e. Oh. Batik iki lho. Hmm. Ya Bu sapa le? Ning Wargunung iku. Sapa jajaran? RT 13 nggih. Nah, laporan. Mae wetan ngono iku. Apa le? Wetan po. Sawune maune. Kantali. Kira Junedi. Oh, ngerti ya. Ya iku dulure iku. Mbak Yuni. Sing batik nang kene Mbak Yuni. Oh, iki sing agak dilukis ya iki ya. Di sing agak dilukis nggih. Kerjane yo iki, Bu. Gawe video iki nggih. Yo yo tak upload di YouTube nggih, di YouTube. Iki dembe nyung macino yo dembe iki, kayu iki yo. Yo didadino omah batik nggih. Omah batik Tiga Negeri Lasem. Ampun kula yo ampun keliling ning kono mau. Tembusane Kauman. Pesantren Kauman itu. Salah nama, namane iku takon Mas. Oh, nggih, nggih. Iki jenenge Bu sapa iki? Dedak Pinisili. Nggih. Iki agek sing agek digambar ya. Tapi sing iki mpun diwarnai ya. Oh, iki ngengkreng. Ngengkreng Mas. Tapi batik ya mau motifnya ya aki loh, macam-macam ono motif merak ya enten ya, motif merak, burung merak nih. Cocok udah saya boya ya ono sih. Motif ikan ya enten ya, motif ikan. Cocok udah saya boya ono ya, motifnya. Ini jadinya ini Bu, untuk waktu berapa hari Bu? Jadi yang membatik seperti ini ya. Jadinya lama. Jadi berbulan-bulan, Mas. Oh, berbulan-bulan. Oh, ada yang 3 bulan, 4 bulan. Oh, suwi ge. Di bengi udan dah. Lumayan. Udan enggak sido buat konten nih 2 hari. Udan deres. Wedine kameraku kene banyu rusak. Napa? Apa nih? Yo ampun pun ana sing delok, sing lihat iku wong luar. Nggih. Wong luar Jawa ana, wong Sumatera. Nggih, dilebono kaya apa lek? Kaya Google AdSense ngono, Google iklan ngono nggih. Google iklan nggih. Google AdSense. Nggih, timbang. Nggih. Nang orang. Dulu Ibu ini membatik ini sejak tahun berapa, Bu? Iya. 9 3 81 sudah batik. Oh, 1981. Iya. Oh. Zaman biyen nggih? Iya, zaman biyen. Mas urung Oh, bapakku yo isih cilik kae 1981. Isih cilik. Mpun lahir. Tapi lho bapak. Bapakku iku nega salah iku 70-an nek ketoke. Aku lali ya, lali aku. Wis kae nek 70-an ketoke. Sekitar 75 yo sekitar itu ketoke kelahirannya bapakku. Mpun lah yo lali sih. Ibu tampil. Ibuku ketoke 80-an ketoke. Ketoke lho makku. Yo lahirnya di ning Cirebon.
Nggih, mamaku iku asline wong Cirebon, mamaku. Kemudian iku, Mbak. Kemudian bapakku rabine ambe wong Cirebon. Bapakku sekitar tahun piro ya? 90-an ketok ae. Yo. Yo nang kepetuwe ting Jakarta iku pas golek gawean ketok ae. Dulurmu piro, Mas? Dua anak nggih ambe kakak. Oke. Nggih. Nang sekolah. Apa? Masih sekolah. Yo ampun gagah sekolah, ampun kerja kakak kula. Nggih. Yo ampun duwe anak, ampun rapi. Kakak, berarti kakak. Nggih. Nggih. Duwe anak loro ning Jakarta. Kakak lanang apa wedok? Lanang. Lanang nggih. Lanang. Berarti suwi ya dadine ya, 3 bulan. Oke guys ya, sekian video dari Niki. Tadi saya sudah melihat proses pembuatan batiknya di rumah batik Tiga Negeri Lasem ya. Silakan yang mau berkunjung ke sini tinggal datang aja ya guys ya. Terima kasih sudah nonton video YouTube kami. Untuk itu jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.